tinggal katresnan katur teman jenengan jaran kal bobo sabut iki jalane mesti campur sari nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi suka pananggonmu bali bisa kumpul kaya doe nguni caranan jaran keji jaranan jaranan jarane jaran keji taun nono windanana tak ndani ing pucuk ing tresna balung nangka bebasane mong katon Kemana Kang Mas janji-janjimu aku kan satu tak enteni nganti saelengmu sambar marmoko sambut dikisar kalian hendak dicampur sari bekas koyong dening audio mayang sariyo he ae he ae he ae he ae he nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu rasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi suka pananggonmu bali bisa kumpul kaya doe nguni jaranan jarane jaran keji jaranan jaranan jarane jaran keji taun nono windanana tak enteni ing pucuk ing tresna balung nangka bebasane mong katon katon sliramu wae ngombe ngopi dhisik ambekan aja lali pawelingku. Come on.
belajar nyanyi Mbak Yun. Matur nggih panuwun Bapak ingkang sampun kersa tindak wonten ing panggungan sesarengan kalian MMT Campur Sari. Ingmanginipun dipun siagakaken dumateng panjenenganipun Pak Sun sak sampunipun para kadang presiden jumeneng ngaturaken tetembangan langkung rumit. Yo iki lho Pak Sun ning ngapundi? Ya batin aku ki sak bare sinden malah kapara wis mau aku monggo lek ngoten. Timbangane engko terus tak kokon bali yurga jiwa monggo lek ngoten Pak Sun wis sisan wis anggone jumeneng wis ta santai we wilujeng dalu Pak Sun wis tembangi napa